Jogja bidal jam pinten? Jam setunggal enjing mau. Wow, luar biasa. Ternyata semuanya pembohong. Alias apus-apus nak bahasane prongkol kono jenenge kenyi. Boten nggih, ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi raos ingkang mertika. Mbak Rep, etes sehat berkas akas waras. Nggih, alhamdulillah. Nggih, ning pangapunten niki kersanipun rata, nggih kripik gedhang, kripik telo sak werna-wernane kripik. Niki nggih enten jero, enten jaba nggih. Ngaten, kersanipun mboten dadi. Engga. Tindingane, Mas. Nalikane sepiro nak ora enek ya bingung to. Lah nggih. Nek corona nika kula nganggur nika nggih. Nggih. Sing penting ajek nggih. Kok iku aku ceramahi to iki malah nggih. Ning ngeten. Mriki ngersake napa?
Madiun ngawi 20.000. Oh iya iya nggih nggih, yo gampang galak-galak ra musuh karo kene tenan amoh. Ayo.